sebelum satu ini para penting mengiringi motoran untuk dokumentasi yang lebih sempurna. Kami kenal semua ini bersama varian yang kedua. Ini untuk di pihak motoran. Sitani wangi risang tingkari kakong gini jwangkalan sakit giluan sambrani Joko sakembaran linam dipo ala becik kebal tinapa dening piningan ten kekalih jandur kuning kang dinteng minangka pasemon janjanah lambange swarga nur lambange cahya kersa lirusi penamadyan ing parapatan ala becik kebal tinapa dening piningan ten kekalih indah asri kasih gondang putra kersa hanasi yo anu terpanggih sangana piningan manunggal astaniru kakeji aman dekani panggiing katmur segalik katampi pamut jariru wujuding katampi ala bala bading wis mewarikir obyar sumunar katio sesotio kang tinaretes luna pasat awis astani piringan telinak sirpanyi wujuding wiji tadi mangkono kemarin ampian lero kanan piringan ten kakung hamidak wujuding anti Gelteng sono manjing mujuting pasangan piningan dan kakung mangkan yang ucap bismillah kemarin antigo kapi tak pecah sanaiko pecah antigo mujutara perlampita sabu pecah saking tanggul jalap wong apa kali sakar mandiri pribadi pecah antigo yang pangka sabutu yang kongan salomongan putra putri kang soli soli habutu di batin illahi rabbi azza wajalla Sinucan mujuding tertawan yang mugiyo tangsa meningci Lalu wis mabarik yuk Kemarin sinucan mujuding sekar setama monco warno Tanggitun bokor gendono Bayung sari mujuding siwur gendono Kelasa bongko giyo jari kencono Kabar senadara kesesengkem ngarasari yuk Nenuntun jati diri bebat dikati klasing galih Anampi rabu nyopi ningaten ngaku Mangkur bangut yas kemarangin riuk Lalu nyanyi wis tak tunggu Bangis kuning sunwai tanpa nomo yai karewani pun kakak orang walangan saya biji kena rahmat yang diperbatan kiri yai ngadek oh yo yai seru menengo oleh kepung beraning sun orang bakal nape tapi terus naku kelawan terus naku sikre kajinjang derajat lam Chandra ni datan genggang sarik muklin naksipo ujudin setia lingkar jagat piringan teh obang lamat lampahnya rebebe lirapan jerahing puspiko jimangkah hanganut wiromo tan kendat nge pengarsani gusti kang atro jagat mugia tansa judu jinudu bintu nyengantu sodenahen mugia piringan teh tansa sinampiran tersno jadi jadi temah nirmomo Mugia piningan den tansah pikatuk rezeki kang kathah. Mugi rezeki wong atuwa loro iki. Banggono sampurna gaji lampah kabiyarso. Kandhek lampah. Kandhek ing lampah. Angga kagiyate marang Bapa Wisni Ibu Mutmainah. Kang sedya hambi wadur sang Atmodin. Kapi wadawi wujuding tirta rasa tundhuk. Tirta mujudake banyu rasa karaos tundha kanikmatan nedya kaparingaken kuwatan atmajan terkalih kasedya amur wani gelar bapa wagi sri katur piningan den kekabeh rumesep
manunggaling badaniro tuwebet ing lesaniro. Ngebut ing lesa nero ing mangke minangka prolambit pohan sah manunggal cipto oroso il karsaning piringan dit wahyaning kowo danyo hamboyong risang atmoce mawi wujuding sindir kencono sindir awarni abrit awarni seto. Mangkono sigrot surangkah kanjeng butuh wagi siritan kete ibu not makinah amboyong lampanya risang atmojo piningan tin kemarin lampanya candrengat diun tantoko kang lumban gising samudro kencono asih moiling servis profesional. Lengkeh lengkeh nyar bunyi lepo tindak ik ulembian rakasi beriwah gajah tulik